Kabeh nayaka praja prajurit kang duweni kesekten pilih tanding wis ora dikira babar pisan. Pating jeleleh jarine padha lapur kabeh padha dikalahna sing jenenge Bambang Bagong. Ya aku kepengin ngerti sepiro dayane Bambang Bagong ngampiye bentuke pawujudane kok nganti gawe pasukane yeksa buta kang duweni digdaya ora sembarang bisa padha klenger padha sambat lara. Ya yen nganti ngerti aku sing jenenge Bambang Bagong bakal tak gawe kurang kepenak kurang prayogane kabeh wis diaturake Sang Prabu Dalem supayane aku minangkane Patih Buta duweni tanggung jawab marang pasukaning Sang Prabu Dalem. Ya kaya ana pawongan ditamat-tamatke ketoke ibal-ibul para rene sapa kae. Lu sapa kowe? Aku sapa? Ya, sapa kowe? Kenalan cek Pakde. Pakde Gundulem kono. Aku ngono Aku gak sengaja lewat kene. Tapi nan aku yo gak sengaja. Lah wong aku lho arep bermain. Arep bermain Pakde. Bermain gundulmu kono. Iki ngono janjengane hutan larangan. Kabeh jalma menungso ora entuk mlebu kawasan kene. Ape mek apa turut-turut ana ing alas grabutan kene? Apa ape setor nyawa kandel kulitmu nganti kowe ngancik ing kene? Ngene lho Pakde. Pakde Buta, kepiye? Aku iki ngono sak temene yo. Sak temene sak benere ora arep main. Tapi nan aku arep tapi kewajibanku. Aku ngono ditutus Kanjeng Rama supayane loro kayu bakar ngono Pakde Buta. Kepiye? Loro kayu bakar. Ra nyangka babar pisan, ra nyangka babar blas. Mak bedunduk, mak bejudul bareng ngerti ana pawongan gedene bali bul wetenge. Tapi nan golek tekan kene jebule lamung arep golek kayu bakar. Bener Pakde Buta. Apa sak temene awakmu iki ra ngerti iki ngono sak temene alas larangan. Aku sak temene ngene lho Pakde Buta. Aku iki yo piye yo? Wis kepepet Pakde Buta. Kepepet nang kono wis habis. Kayu nang kono wis gak garing. Tapi nang ngene lho Pakde Buta. Aku netepi kewajibanku. Aku kan diutus Kanjeng Rama supayane aku mangkat budal golek kayu bakar. Lan aku bali ora nggawa kayu bakar. Aku yo isin Pakde Buta. Ya. Yen kowe wani ngancik ana ing kene iki apa ora ngerti sak temene sapa sing duweni kuwasa ana ing kene iki. Sing kuwasa? Sapa? Kowe ladala. Sing kuwasa ana ing kene iki ora ngerti ya sira. Sang Prabu Dalem Yeksa Buta wakile, aku wakile. Papatih Buta kang ana ing alas angker kene. Lah terus hubungannya karo aku apa? Kepiye? Hubungannya apa Pakde Buta? Pakde Gundulem kono. Iya. Ngene. Yen kowe kepengin ngancikake sikilmu ana ing kene iki. Aku marang arep takon marang kowe. Takon apa Pakde Buta? Awakmu iki ngerti apa ora pawujadanane jalma menungso sing jenenge kan aran asmane Bambang Bagong. Bambang Bagong? Ya, Bagong. Arep dikon apa Pakde Buta? Bambang Bagong wis gawe para pasukanku, pasukane Sang Prabu Dalem Yeksa Buta padha lojotan glempangan lan gawe kurang kepenake tahta kerajaan ana ing kayeksan buta.
Lah terus arep dikono apa Bagong? Kenapa? Iya. Wah, Bagong arep diserondeng. Loh. Piye? Bagong arep dikasih pelajaran. Ngene sabar Pak Dibuto. Aku wis ra sabar kepengin ngerti pawujudane Bambang Bagong. Tapi nang ngene lho Pak Dibuto. Sik aku kok ape matur, tapi aku yang ndredeg. Mergo sing digoleki lho, aku kenal. Piye? Aku kenal. Kenal? Endi panggonane? Pak Dibuto, Kepiye? tutup mata sik. Buta patih, pepatih buta bojak dolanan jompretan tutup mata. Mok pira iki aku apa? Ngene lho Pak Dibuto. Apa iki ngene yo? Awakmu iku sak temene yo, apa gak ngerti to? Bagong ku bentuke piye? Ora ngerti. Saiki ngene ya Pak Dibuto. Delengen sawangen. Kepiye? Sawangen. Iya. Ya, Ya aku iki sing kan aran asmane Bambang Den Mas Bagong. Ya Den Mas Bambang Bagong. Dadi pawujudane Bambang Bagong ki kurang meyakinkan. Lho, maksudnya piye? Pawujudane bali bulemu. Kok iso gawe pasukan buta padha klojotan padha jempalikan. Ya. Bagong, Kepiye Pak Dibuto? yen kowe pancen sekti digdaya sing wis kabar-kabare banget tersohor asmamu tekan dindi. Ya, mula saka iku aku kepengin jajal sepira digdayamu, Gong. Aku yang kowe kepengin ngerti aku maju. Ya.